paswangi Kuwe kang bola kuswa Prabu sanalira Lirgonang wedalira Sato ing jalan iki Arso madang jagat Tumuluk Mengobaning sak bocah wungku ermuki Berbapak kang sumirat Kena soroting surya Kena soroting surya nampak mega lan gunung kangen kutan pomo salah kepesing pora pesing mung sliramu kang ana telenging ati iki salah kepesing iki kepesing lek tambani yo iya kepesing tenan iki baca demanah lelewa ngelingono rikala pinaga pungkur sliramu nate ngendika lair krusing batin
penontonnya rada minggir sini nggih. Nuwun sewu, monggo dijaga keselamatan masing-masing. Ingkang alit monggo dipun dampingi. Nggih. Niki tetep ambiar nggih niki. Nggih. 04 pitu pen 3 selikur karo 8 29 karo sak ombyok nggih. Monggo. Nggih siap Mas Joko. Ayo, sing cilik jaluk gendong makne ayo. Ho ya, ho ya. Ewangi goceng. Rapeti. Goceng. Minggir. Satu minggir untuk ganas-ganas lagi. Rambut terus gulung kamu. Takok sapa sing ngerti apa kok? Ora usah. Nggih, pacar petis, jangan sampai lengah, monggo. Satu. Awas lo batin. Pak Uji orang buya-buyu Pak. Oh ini request berarti Anda. Ya, Pak Uji orang buya-buyu Pak Uji.
YouTuber aja di anu aja di apa nih ya? Semingkir sih YouTuber ini kameranya. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Gondrong Pak Uji, gondrong, Mas. Bisa kali sing gondrong, Mas. Saya kuwi.
Ya niki rada jengeng sithik iki sindane ora ketok. Nah, Nek, goreng nek. jadi sampah. Burimu, burimu. Oh ya ya ya. Sampai ngono. Potong. Nonong. Ya lo nonong ya. Ya siap. Nonong sing nonong bisa tuwe. Nonong sing nonong. Nononge nambahi manis, manis, manis dewe. Nononge nambahi ayu, ayu, ayu dewe. Dasar ayu, tetep ayu. Najan nonong tambah-tambah ayu. Dasar Sekuntum mawar merah yang kau berikan kepadaku di malam itu, ku mengerti apa maksudmu. Sampai kini ku dapat bunga pemberian darimu. Oh bahagia buah hati. Bunga mawar merah satu tanda cinta yang berarti bahwa ku cinta padaku. Dengan senang hati ku terima cintamu. Cinta kepadamu, oh bahagia, ku mengerti apa maksudmu. Ini sih dan rumah lagi. Matur nuwun Mas Mul. Dari support.
Pripun, Mbah? Niku jalan-jalan, Mbah. Nang golek apa ya nun kowe iki lah. Kita yo bal-balan yo terus. Ah jalan-jalan wae. Kali gue Nggih ya. Kali sing nyemplung wong mati ya. Nggih. Petengku ngeleh, Bos. Arep neng kali ya iki. Yo baratus. Ya iki. Wis bingung kae mau kok ngendi kae. Mang cekelen Pak niku. Mang cekelen. Ayo, balik yo. Saya ngan dijawab Rin. Diobong ora menyane. Pripun, Mbah? Niki bakar nganu, Mbah. Menyan. Niki no. Narioke mboten dadi, wonge sing dadi. Nggih. Nggih tekan mriki wong ngertos alamat e. Napa? Surya. Lah apa mboten nganu po, supe. Bagus mboten kula. Bagus mboten. Iyalah mesti kok ngenyek to. Pripun? Nggih. Nggih, Mbah. Kok saya mangun. Nggih, nembung anu niki. Kembang. Oh iya. Heeh. Mbah sumet neh, Mbah. Tulung, Mbah. Ora empan kuwi menyan sing kok ngono kuwi. Empan wau. Empan. Ning gagra. Nggih, kadang kala, Mbah. Iki sing menyan ireng. Nggih, ya. Niki mbiyen ndak sing nyemplung wong nika, Mbah? Ora. Mboten nggih. Ana. Iki kene iki kali Skopek to. Kali zaman biyen. Berarti niki kayu kali kawak nggih. Iya kali zaman biyen. Zaman Pak tuaku sing gawe. Tahun pinten, Mbah niku? Yo. Wedang waduh lek aduh iki. Ya. Arep ngabari sapa iki? Tahun Nggih. 50-an. Yo nggih niki mboten sadar to, Mbah. Nak sadar nggih. Ndak mau pun nyemplung kok. Kowe nggawa ilmu obaten. Ilmu obaten karo pelung sik. Kon jikoke wedang kok rene. Nggih, Mbah. Wedange apa ya? Rujakan. Rujakan, Mbah. Rujakan. Lek aduh iki arep rono iki. Aduh. Pelung iso jak komunikasi jane. Lah kuwi engko sing nimbal sapa kuwi? Nganu, Mbah. Aku yo ora iso to. Lah ditunggoni tenan. Nggih njaluk rujak jane pep kono Pak rono. Rujak apa kuwi? Rujakan kaya asem karo degan lho. Heeh. Telu apa loro? Loro telu, peno telu ya. Terima kasih Pep. Dadah-dadah sik to. Menek rokok tunggone kolongo jegur kali lho. Mboten pun mpun nganu mau Mbah, mpun nyemplung. Wis, Nggih. lah wis kebes ngono, Mak. Terus. Mpun mriki wau iki. Oh, mulane tuman. Ki mbiyen sing dodol ning SD. Isih dodol ya, Mbah? Lho disote. Ora dodol kang. Halo, kae. Mbah, dadah-dadah nak munggah kaji ngono kan lho, Mbah? Ya? Nak kaya munggah kaji ngono dadah-dadah. Yo, saiki lamungan kaji. Jenengan ki pun ya, Mbah? Ya. Jenengan pun nggih, Mbah? Wis,
Tahun pinten nih kok? 2022. 2010. Oh, 2010. Ya wis suwi. Wis sing kali mau.